Wes di wes di nganu iki gajil dasi. AFK siji lho, kalau dhuwurmu mburimu. Anggar ngisor wae aku. Wis ana anggar dhuwur to. Top melintar yang anggar dhuwur. Siji ini yang mercusuara. Oh, nang anggar dhuwur kabeh. Oh, si jenis kan AFK nang ngarah 185. Oh, kayak apa? Neng arah NW, NW, NW. Kayak nyebrang kayak. Musuhnya. Gono mah abang sing ana balkone pindah rono. Pemantau sih. Sip. Anjingan. Ke langsung instan mau ya ana telu sing siji AFK nang mburi kono kuwi nang dhuwur kono iki pokoke mau aku ngertine loro iki nang kono nang arah W sijine AFK nang arah kono kuwi paling fokus tak tembak ya. Lah yo ana meneh. Heeh. Heeh, sik sik. Randek. Tak granate sik yo. Wah, ra ketat.
ngerti. Habis tak pantau sih kayaknya. Stepan siapa? Oh iki apa? Neng isore adewe. Neng isore adewe. Aku ngerti. Neng arep neng arah 300 mepet omahe dhewe. Ayo buka lawang. Awas, neng dhuwur, neng dhuwur, sekon dhuwur, sing sing kok pantau, awas, awas neng ngarepmu. Neng isor. Oh, tak pecah kocone mau. Apa aja? Iya, medun apa ya aku? Kan dia wedang ra? Dia wedang ra? Entah anak aku, pendek entah wedang entah aduh. Yang jeru wong ya? Yang jeru. Aku karo tiara apa? Headshot. Wah, kayak wayang. Diat. Oke, kayak wayang tak headshot deh sih. Aduh, tampilan gue udah bencang tuh. Iya, udah telat nih, aku kasih kaki. Eh, bencang tuh. Nanduri siapa orangnya tuh? Ya.
aku mau nih dua rona pitung puluh lima ya. Oh wes kok berarti tak drop mau. Aku mau ngedok ngedok ke pitung puluh lima. Ya wes tak darah nih mau kecil kok aku. Tembak kayak wayang. Gak saiki. Oh, ikannya sedikit. Sarang menit. Aku ngomong gak saiki mau 3 menit ya. Iki lagi wave keloro tuh. Wave pertama ini petang 3 menit punjul, wave keloro ya 3 menit punjul. Rana mau pilih ya. Artis pro arep metu to wis arep mlebu Indonesia, cuk. Udah artis telu tapi jenenge artis pro to. Tapi sing gamer-gamer kaya In Your Dream wis do nganggo ya. Gamer-gamer turnamen. Wis do duwe lho. Gede ya, bentuknya.
Biasanya nek dienggo game-game tembak-tembakan ini apik HyperX. Nah, HyperX Alpha karo Revolution to Revolver. Tapi apik sing Alpha. Nah, sing Revolver kaya turbin pesawat, yo. Tenan duwe kupinge bentuk turbin pesawat. Kipirane jet bus. Wes mlebu to. Ngapa ya? Arek kok penek. Sutet, enak sutet to. Ben ge ben geger. Kanca-kancamu nek main terus nganggo laptop apa HP lho. Sik ngecit nganggo laptop. Oh, HP nganggo di root. Di root sik lho. Ha. Oh. Nah, nek ora nek ora di root ra iso. Sing kancaku mbonge main kuwi nang PC. Menawa wong mencolote durba to. Iki kaya benjong nang nampilane. Sniper angel. Ket moral lah sniper. Sniper satu shoot shot shot ding ora shoot shot ayo nah gue sok kelarune gue shoot taro shot tuh podo le artinya nembak ora shoot dimaksudnya ora shoot tendik nandang tapi nembak. Nah, bal-balan kak sosok tembak, tembak. Shoot sama tembak tuh. Kaya nek bab yang wong-wong tua nih nonton bal tembak, tembak. Aduh, tembak dong. Ada semua. Wes bukaan. Oh, Corona ditinggali M16 tanpa peluru satu sepeser pun. Apa tuh? Jadi sepatunya buat kasih itu. Baru tak lepon ini, telepon ini. Salah lewat, salah pelayan tuh, masih gue. Yo sok dong anu yo. Lasere kayak keran nih anu yo, ngeblur yo. Sok ngono wira gue. Ayo. Nah RDS yo no on off iki apa yo? Ya kok RDS holo. Kan ada tombol on off itu. Ayo mbuh aku takon.
ngerti cok kuwi fungsine nggo apa to. Yo jebulan kok scroll ke jebul ngeblur to. Eh. Jebulan kok kok keker kok scroll ke ngeblur to. Ora. Ayo apa-apa ge dadi padinge lho. Ya kene balik ke to. Wah, aku wis duwe ding dikone. Di loro jebul. Wes to. Wes to. Oh, iya. Oh, RDS barang ya, oh, cok. Jadi silau banget ya. Oh, jebol lima kuwi ta. Ngebeluri gara-gara kuwi ora kesalahan game do. Ade nyekrol do. Ayo. Pak mobil. Lara pindah ngarep. Jadi di pantau apa ya? Si orang rumah jamur itu toh? Itu ya. Sampai ini toh. Ya sekali. Helm gue hilang dah. Aduh diliat motor tuh. Delik sik, delik sik. Aduh diliat motor. Cek. Tak medkit cek. Ademu, ade medun kuwi diliat motor. Motore njot mandek. Klik rumo. Oh ya aku ketembaki bajingoke. Apa tuh? Rene. Cie ra aku ragung suara klinding kok. Wis kamburi ana. Oh, kayak wis kayak. Tembak apa? Kalau tuh. Buri ndi? Oh iya, lagi baik. Wus karek cilik to iki. Gak mlayune maju rak ta apa-apa. Maju juga supply po. Oke. Sniper suppressor. Ya, suara nih. Cerak. Yang kiri gak dewe. Kuwi M24 iki. Kuwi M24. Nek rane 24 nek rane omahku nang isor wit sing gencrak jembatan. Ade maju engko. Hilang tuh. Mbok hilang apa nang gon semak-semak kan? Eh sik gon wit. Mbok kae medun ka apa? Medun ka apa? Gon wit sing pojokane lho. Sing isor bukit. Cek mata dalan loro.
Tak mlebu rene sik apa? Motor. Nah, rene tak tembak. Oh. Saya nembaki saka jembatan kae to. Sing lagi nang jembatan mlaku, wong lene nang jembatan mlaku. Oh. Kaya nih. Kita saka jembatan. Halte kuwi kirine dronone. Oke, tembak. Gembel. Oh, itu. Ya. Aku maju sih. Gembel, udah cerah sih tuh gembel tuh kuning tuh. Lah aku pas kono melayu kaya gembel itu. Aduh, saya udah melayu aja. Tuh. Oh, sekarang burinnya ada di mana tuh? Ada orang yang burinnya ada di mana, jebol.